Bella, Bella sayang, ning ndi Bel? Bella, Bel, Bella sayang, di manakah kau? Aduh, Bella. Enak gak, Nang? Oh sih. Wah, nak tenan. Tut, ono sing milik iku lho. Wah, ampune. Halo, Dok. Bel, Bella sayang, Bel, Wek, Bella sayang, Bel, Bella. Lek bukan ki ngopo ya, Min? Lambo, depresi mungkin. Kok aku diceluk Bella ya? Mungkin wajah mungkin mirip karo Bella. Tadine dikirane kowe iki Bella. Bella sapa to, Min? Lambo, mantane lek bukan soe. loh, Dot, kowe kok gak mlebu sekolah ngapa, Dot? Belum kuat. Belum kuat ngapa? Soalnya isih lara. Lara? Yo. Lara ngapa? Bar disunat. Sunat? Sunat ki apa to, Dot? Sunat ki apa? Pokoknya sunat. Sok takono guru agama dan ora Pak Ustad. Ben dijelaske. Ibu, Kok ngendi ta, Dor? saking griya, Lah kok karo Mimin lah bojomu ning ndi? teng griya tunggu kasur. Sik ta maksudnya piye? Dados Mas Wawan kan mipe kasur. Nah, ben boten ilang dicolong uang, kasure niku ditunggoni. Udah kok mundake kok aneh-aneh to. Apa ketuluran bugang apa piye to ya? Nggih kaya Ibu. Bu, mengke kula nitip Memet nggih Bu nggih, kula aja medal kali Mimin sekedap. Ya, Seloro ki sik ngendi to, Dot? Hah? Pokoke ana sing lara. Lara ngapa? Magane diketok. Lah sik diketok apa nih? Pokok mana nang diketok. Lah kok diketok ki ngapa, Dot? Pokoke kudu diketok. Lah ngetoke nggo apa? Gunting. Kanggo alate dokter. Oh, berdarah no. Bu, jenengan sumerep mantane lek bugang, Bu. mantan. Murai, lah ngapa to? Wau niku, kula kalih mintul niku simpangan kalih lek bugang. Lah lek bugang niku kaget nyawang mintul karo nyebut jenenge wong wedok niku, Bu. Sik, lah jenenge sapa? Bella. Oh, kuwi aku ngerti. Omahe kuwi aku ngerti kok. Griyane pundi to, Bu? Tapi Walah, manuk. Berdisunat ki penak ya, Dot. Penak piye? Ya penak no. Entuk sangu, entuk dolanan, ditanggapke wayang sisan. Yo. Emang wong lanang ki kudu sunat ya? Lek jare Pak Ustad, hukume kuwi wajib. Berarti kabeh wong lanang ki sunat. Lek jare Pak Ustad, yo khususnya sing beragama Islam. Lah emange sunat ki ben apa to, Dot? Ben apa ya? Lah nek wong wedok disunat gak, Dot? Sunat apa ora ya? Tak ora ya. Nek upama aku disunat sik diketok. Oh. Kagak alih-alih apa ora nek tombol. Upama aku disunat, aku ditanggapi apa ya? Aku kancane sekolah Jolodat ta, Nok? Ya, Bude. Sekelas. Satu kelas, satu meja. Walah, lah Jolodat nek sekolah nakal mboten. Wonten Bu. Kadang-kadang Dek Bude senengane ngintik nggon kula. Ngintik. Pas ulangan, Jolodat kuwi senengane ngintik nggon kula. Walah, nirun to. Ya. Alah, biasanya pas pelajaran bahasa Jawa kok ngintik nggon kuwi lho. Ya wes, kekancan sing rukun, sinau bareng. Ampun nakal nggih.
Nggih, Bude. Biyen jaman aku cilik ditresnani Ibu Rama dipun gendong kewer rina wengi dipun kudang dililing lanti sawang aku nangis tulung sesambate warna Mas Momon. Mas. Ngopo meneh? Dewi kok turune kloso kasure endi? Tenan ning jopo nek ki ora ngerti apa piye to? Lah mbok digo mlebu. Ya telas. Terus dipepes dino ora garing-garing. Mau ki wis garing. Telek karo kucinge Marno ya. Lha kok iso teleki? Pak yo mung tunggoni to? Biasa to. Bisa ngapa keturun? Ngono ndak takon iki. Terus ki memet turune endi? Rawal mentok ki mbok wis dikei jare apa-apa lak yo angen to, Dik. Jualan tataan kono sing ono. Dah, Ndang. Hah? murah kongkon kok tukang judi. Kowe ngopo to, Mas? Jebres-jebres ae. Pilek to? Ora turun ning sponsor iki. Salahmu. Jare tunggu kasur malah tinggal turu. Oh, matanya ngangkok. Gara-gara memet. Apa? Kowe nyalahke Memet? Hah? Aku ora trimo ya lek kowe nyalahke Memet. Anjen kan nyanyi ngono. Oh, jenenge bocah lho. Lek iso ngomong pipis, ya dhek ora mungkin ngompol to, Mas. Malah repot. Apa? Repot? Mas, uang yen wis anak-anak, ya kudu gelem direpoti. Ngono gresula. Kowe lho ora ngrasani gembol sang sasi. Ngono ngrasul ora umum. Sangger ngambuk. Sang sasi 10 dino, metu wis jatane aku ngalah. Bella sayang, kowe ning Bel. Wis, cup-cup. Maem sik. Bella. Wis, mangan sing akeh. Ben nangise tambah banter. Bella. Wis. Bresi mbok rasa lebay ngono to, Mas? Kebreng apa bebi itu iki. Kebreng ngene Ya rasa banter-banter berbagi Memet. Volumemu lho rindikno. Kebreng yo ngene iki. Kebreng oni lagi kebreng piye to. Mas! Lah malah banter suaramu kok.